Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duwe tales sitok entir ngene iki gak arti kapakne supaya babar lur, diingi digoreng tok utan-utan ngono ki ya ora kepangan. Lah iki apa angur anu ae dikripik wae gek diirisi tipis-tipis ngono ya wis lah iki docake gek keluar tak anu ae diirisi tak panjang-panjang kaya keripik kentang ngono kae engko lek bocah ya melu seneng ya lur ya langsung wae diirisi lur. Tipis-tipis ngene iki ae nggen iso garing iso kemriyek entek desa ki nek ra tales ya pohong ya telo ki sik mrambat ngono kae lur. Panganane ya ngono-ngono kuwi enake wong tandurane ya ngono. Ya wis iki wis diirisi wis rampung dadi irisan dadine semene iki lho lur. Lah langsung dicuci lah. Mari dicuci dilebokno wadah dikei banyu terus dicemplungi uyah lah. Fungsine uyah iki engko lur selain menambah rasa iki engko iso nggarai nek digoreng iso garing ya lur iso kemriyek ngono kae. Dinengne sik kira-kira 10 apa seprapat jam ngono. Maksudnya kok 10 jam. 10 menit apa 15 menit ngono kan meresap uyahe lah nek wis meresap uyahe kira-kira lah disaring ngene iki gen atus nek digoreng kan aja jedot-jedot. Lah nek wis di apa jenenge wis atus banyune terus minyake kuwi wis umup wis mlekuthuk lah langsung wae digoreng nganggo genine gede ya ora apa-apa ndang mateng lur. Lah iki warnane emang ora iso kuning lur emang putih ngene iki lah sik seneng iso dikai bumbu balado lur nek aku sik senenge sing ngene iki ae wis kena nggo cemilan buka engko lur ya wis lur see you lur.